Para tamu, Kakung Suwana Putri, Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, perkenankan saya mewakili dari keluarga Sri Bulajat Bapak Wiono untuk memperkenalkan diri saya Pak Untung Yudi Sumanto dari Boyolali. Sesuai dengan harapan untuk memandu acara demi acara, untuk itu perkenankan saya akan memakai bahasa Jawa sesuai harapan dari keluarga Sri Bulajat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i mursalin wa alahi washabihi ajmain amma ba'du. Salam sejahtera. Para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang kinurmatan. Para tamu, kakung suwar putri, pangembating projo ingkang dat kinabekten. Semoga langgar rumiyin, semoga kita sarangan ngunjukaken suka puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa, Purwa Madya. Ingkang anggrengani Wisma Hamenggugati penyanyipun Bapak Wiono, dalasan Ibu Sunarsih. Anganti temanten putri penyanyipun Kusumaningayu. Raka Alfian Octavia Farija. Micil saking tepas wangi mayangarum manjing ing sasana tinengga pinangka hamurwakani lampahing pangging temanten saking tepas wangi mayangarum manjing ing sasana micil langan nirosang haksari lampah hirohalon micilangan nirosang haksari pusanan niro kaprabon kinarepe putayan niro winget pindo haksari tumuron sari tumurun sari sari wong repidem permanem tatanono sabawane walang salisik kaprabawan kusumaning ayu raka mijil saking tepas wangi mayang arum manjing ing sasana denggo kanthi kairingan bangsa ingkang munya ingkang lumantar sang juru pitasuwara.
peteng, ono bunga, ono susah, ono sugih, ono melarat, ono urip, ing mengku titi wanci, ono dinopati. Ya berbobangasaning Gusti Kang Maha Kawasa, ya Sang Pramesti Lemen. Satawis kunjuk dumateng kadang pisan ingkang tasih nunggil bumi wonten gapuraning pepahargyan. Sungkem kula katun jabat asto ingkang rumaket datan kantun. Kaceno dalem hamparatelaken mrih rahayuning sedya upacara pangging temanten ing samangkih daya-daya meminta wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa rahayu ingkang sinedya. Sampun lenggah satata kanthi suka mardikaning manah ing samangkih daya-daya ana tepi amprepeki tindaknya wong bagus. Talang pati ngupati ya wong bagus. Ingga kapastanan panjenenganipun Adimas Bagus Raka. Ing mangke kepepet tindak ira panjenenganipun Adkusumaning Ayu Wulandari. Daya-daya mandap saking satinggil binaturata kapratitisaken panjenenganipun Sang Juru Busana. Teni Saskia Wedding Markaryo sesarengan Audio Sound System Raja Wali mijil saking Bekasi. So panjenenganipun live streaming audition Anugerah Mandiri Adimas Bagus Suwandi Prakoso. Matur nuwun makarya sesarengan kalian panjenenganipun Pak Manto manggio suko bejo kalawan mulya. Sirep suwantri gongso mijil saking Sang Juru Pita Swara. Para tamu kagung Suwana Putri nyuwun donga pangestu panjenengan sami murih rahayuning sedya pangging tumata manten kanthi niskara lir ing sambikala. Kateng para priyagung luhur ingkang suka paring dharmastuti rahayuning sedya tansah cita sesarengan pikantuk pepayunganing Gusti ingkang nyipta jagat. Kala ula katit-tatit ambarong kang sumuluh elok manis maweku. Semboto katitaning mondorangku ayu repan katyo petik panggih rahayu. Sampun kawis tinggal wonten gapuraning pawiwahan temanten kakung dalasan para kulawangsa pangging temining temanten manggih rahayu niskara lir sami kala
kanthi binarung swantening cantoko ingkang munya ing wari. Mbak lumuruh anyempyok watu karang kilat sesambaran sirep kang goro-goro tumuruning wahyu kang manjing jiwa ragane wong ayu kalawan wong bagus. Ing kono jeneng sira bakal nampa sembur suwuk kang mandi japa mantra kang linuwih kang tinamake saka wong atuwanira. Tempu ing pandulu nuwuhake raos suka syukur rumaketing raos. Manunggiling nyawiji ing samangke daya-daya samya angasta jambe sinigar kabungkus sedah ingkang tinemurose tinangsulan lawe wenang kabalangaken keng jaja datan kantun keng rama dalasan panjenenganipun temanten kakung semanten ugi malangaken dumateng kang jodo ingkang sinebat sindur binayang ingkang sinebut datan kantun saya caket saya rumaket hanya ketiwonone gendogo ukir kencono kambang-kambang wujude tri sekar manca warna ing sakmadyaning warih gegambaran kaendahan katentreman lan kamulyan nyawiji siji dadi ati sak sampunipun ambalang sedah ingkang tinemurose tinang turunan benang si topali purno kapratet saya menjadi pun sang juru sumbogo dalasan sang sobo manggalaning lampah toto coro adat widi widono Surakarta Adiningrat Adi Mas Bagus Raka ing kriku wonten antigo kapetek mawi suku wonten ing Bantala pecah kang sinidikara ing pangajap meminta wonten arsanipun Gusti ingkang Akarya Loka ya sang Pramesti Lemet mugi-mugi enggal kaparingan putra ingkang soleh saha solehah. Mpri supados lestantunipun wiji gumelaring jagat wonten ing alam pepadang punika. Kateng para priyagung luhur ingkang suka paring dharmastuti tansah nangkepaken nasta rahayuning panggih temu temanten kanthi rahayu ing samangke tata cara upacara
kiraping temanten nuju wontening pahargyaning agung kalenggahaken wontening panjangka mulya sirep swantening gangsa ingkang lumantar sang juru pitasa. Nalindra Gung Binatara yen Cilandra kadosta Bathara Koma Jaya miwah Bathari Koma Ratih kanthi pratiti sing gending sang juru pita swara semangga. Ening sesanti niskara lir kumaraning pramudita sirna kang nggomo sinapu tumitah pinurweng ulun amrawakani lampahing upacara kiraping temanten nuju wonten ing sasana pinajah sindur binayang kare tata titi datang warkop ing samangke daya-daya kapratisaken sang soba manggalaning lampah ulet-uleting suku dalasan asto ingkang gumebyari ngajak dumateng temanten putri temanten kakung gandes luwes anggenipun ambeksa tulak tuang sari datan kantun poro-poro ingkang sampun kapiji andereken jengkare temanten tansah samya aleladyos dumateng kusumaning ayu Wulandari Rama dalasan ibu anggendong dumateng keng putra ingkang sinebut sindur winayang kare ngarso asung tulodo Rama memberikan contoh untuk putra putrinya ing madya tengah bangun karso karyo lan karyane sematan ugi Rama tepuri handayani dalasan kang ibu Sunarsi datang Dek ayo Dek derekno Rama lan ibumu lampahing sindur binayang tata titi datar kaku binarung kinon anjayani ilining banyu lawan uruping geni milo datan mokal jalmo madyaning gagat moyo-moyo sabot jo jangkep lawan tetimbanganing urip saboyo mulio saboyo mukti saboyo pati manjing ing atuh
sabdo pangandikaning Ratu Brahmana Raja Sehari. Pangandikaning Ratu Datan Kenawalawali. Pindha tumetes sing mangsi kang tumetes ing Drancang Seta. Sepisan. Kangguwa salawase. Sepisan bebrayanira kangguwa salawase. Sampun lumadining Rama dalasane Bu Sembur suwuk japa mantra kang mandi kang tinamake Ramamu, Nduk. Slamet. Slamet. Terakhir pertama. Pertama dan terakhir. Temanten sekalian sampun lenggah wonten ing satinggil Binatarata. Kawujude Siti Hinggil ingkang buru. Bebasan kaya Indra Prahasta endah sak paguloning pasuwargan. Ana pepeten taman cilik kang dinulu ana sesekaran kang arum gandane. Kangku pamricik swaraning kaya-kaya ilining banyu saka ing Sriwedari duing nguni yen Cirandra. Kadang pisan kanthi lenggah satata kanthi suka mardikaning manah ing samangke badhe anampi suwanipun putra kekalih badhe sungkem wonten ngarsa panjenengan. Murih rancating upacara rahayuning sedya. Tata cara salajengipun. Temanten sekalian tumuju wonten ing tindak ing Senthong Pasren nindakaken tata cara guna kaya tampa srana ya tampa sastra ingkang sinebut kacar kucur kacang kawak dele kawak pari kawak otek kawak dele kawak sak panunggalananipun cinampuran dana tuwin arta ingkang kapendhet ingkang alit wilangannya. Gusti datan nitahaken ageng kanthi lantaran alit kathah kanthi lumantar sekedhik. Sak kawak-kawake wiji lan bibit kawak anggonmu bebrayan. Anggonmu bebrayan, Nduk, Le. Pujine wong tuwa ing dina iki kanggo sak lawase urip. Ora ana kang bakal misake lan ora bisa misake bebrayanira kajaba takbiring Gusti. Tata cara ingkang salajengipun pangandikaning Ratu para Brahmana, para raja ngendikaken Kembul Bujana mangandrawina. Rumaketing raos nyawiji dadi ati suka duka selalu berdua. Dedaran ingkang sampun kasah kemektakaken para dayang ingkang samyok lelados dedaran saha pangageman sampun cumawis
kangge kusumaning ayu Wulandari Adimas Bagus Raka. Rumah keting raos, rumah keting. Pituduh Andayani raos tresno asih dumateng penyanyipun Kang Garwa. Unjuk daya wening, wening ngopenggalihi, wening samukawisipun tansah pikantuk rahayuning sedya. Gusti tansah angudaneni murmat dados sedya panuwunipun. Makaryo sesarengan kalian panjenenganipun kadang kula anem Adimas Suwandi Prakusuh Anugerah Mandiri. Mugi tansah rahayu, rahayu nir ing sambikala. Ugi audio sound system Raja Wali mijil saking Bekasi. Palipurno dedaran seunjukan pangandikanipun para Ratu Para Brahmana badhe sungkem sujud wonten ngarasanipun Rama dalasanipun. Kepareng panjenenganipun audio sound system kawula suwun muteraken dumateng rujit Mas. Nggih paringi rujit matur suwun nuwun. Para tamu kepareng lenggah sawetawis kawula Pak Manto badhe antuntasaken upacara panggih temanten paripurna keparing sedya sungkeming Rama dalasan ibu tasih swanten. Keparing rujit kasahira semanggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mama, Papa, sayang saya hormati, sengaja saya suwun. Ada yang ingin saya sampaikan sebelumnya. Saya minta maaf. Pertama, saya mohon doa restu untuk mengurangi batara rumah tangga dengan Mas Raka Alfian. Kedua, Papa, Mama, saya mohon maaf. Saya belum bisa membalas apa-apa atas segala kebaikan Papa Mama. Mulai dari kecil hingga saat ini. Papa Mama, sungkem saya untuk Papa Mama hari ini. Duh. Bungae wong tuwa ora kaya dina iki. Bungae wong tuwa ora kaya dina iki, Nduk, Le. Cilikmu tak kudang, tak gendong, tak lelicing. Gedhemu ngerti marang wajibing urip ya, Nduk. Kowe kudu bebrayan. Uang tua nedo nrimo lakonono kanthi tatak tetek lan tajah. Tegese tatak ngadepi marang samumbarang kowe kudu kuat. Tetek nampa samumbarang lir lantadah. Ojo lepas, ojo leno nyenyuwun ana ngarsaning Gusti. Duk, wong tua mengestoni ya, Duk. Coba matura, Le. Duk, anakku sakloro
maturo. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu, Bapak, dengan segala hormat sebelumnya saya minta maaf. Saya mengucapkan banyak terima kasih atas segalanya dan yang telah mengasuh serta membimbing hingga dewasa. Saya belum bisa membalas atas kebaikan Ibu Bapak, namun Ibu Bapak, saya minta direstui untuk menempuh hidup baru dengan adik Ulan dari. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Sungkem saya untuk Ibu Bapak. Saya mendoakan kalian berdua selalu bahagia, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, ya Nduk. Wong tuwa nedha trimo bunga susah kuwi sandangane wong urip. Ana tetembungan bejo bejane wong lali iku isih bejo karo ning eling, Nduk, ya. Ya. Manungsa sapa wae ning ora eling karo Kang Maha Kuwasa kuwi diwene kabejat. Diwene kamulyan apa meneh wong ning eling. Pituture wong tuwa kanggo kowe, Nduk, ana telung perkara. Siji pitutur. Pitutur iki mau pituture wong tuwa. Kuwi. Dene kakaping pindho piwulang. Piwulanging para guru, para ulama, para santri, para kiai, para hajah, munggahing parang-marang brahmana. Estokno. Urip aja adoh saka agama, ya. Dene kakaping telu utawa kang kapungkasan, ya iki mu pituduh. Yen telu-telune wis manjing, nyang jiwa ragamu bakal nyaketake pituduhing pangeran. Nduk. Lan kowe le. Muga-muga tansah jayeng bawono anggonmu bebrayan kanggo salawase. Pangandikaning priagung luhur Kirangga Warsita ing tanah Jawa, sesandingan urip lan bebrayan kuwi kudu eling. Teges ilik ilingo marang romolan ibumu paribasan kuwi Gusti Allah katon, ya, kang ngukir jiwa ragamu, kang ngandhut nawa candra dosa hari lawase. Nduk, aku nitipke sisane umurku, ya, Nduk. Kowe aja lali marang wong tuwa. Gek sapa meneh yen menawa ora kowe sak kelorot anggonmu bebrayan. Para tamu paripurna sungkem rama dalasan Ibu Temanten Sarimbit nindak kenu pocoro ang penglepasan soho ayam ing bekakak ingkang sampun kapratisaken sang juru sumbok kang juru sumboko sobo mangkalaning lampah. Setunggal, dua, tiga, tarik bareng. Alhamdulillah baik. Mas Raka rezekinya luar biasa, walaupun rezekinya banyak tidak untuk siapa-siapa, hanya untuk istri tercinta.
rasa tresno lahir terus ing batin wong ayu kalawan wong bagus. Para tamu sikek sewantening gongso Rajawali. Setelah acara demi acara selesailah sudah, yaitu untuk menginjak acara yang kedua, yaitu acara bedolan untuk membalikan pagar ayu pagar bagus untuk menuju ke pintu utama. Para dirin dan para tamu undangan, yuk kita saksikan bersama-sama. Inilah sajian tarian bedolan dari Denny Saskia Wede bersama Sanggara Jogoroso Pak Manto. Yo. Nggo miyak sepining swasana caos lelipur caos lelipur marang bendaramu putri lan kakung karo penjaripun Bapak Wiyono kae dihibur. Iya karo Ibu Sunarsi kajenge mboten sungkawa. Karena kita nanti saksikan bersama-sama dengan live streaming siaran langsung ketik dengan Anugrah Mandiri. Ya. Ayo. Ya dipangarsani penyanyi pun Mas Suwandi Prakoso Asmoro. Wah. Mas Suwandi Prakoso Asmoro Anugrah Mandiri.
terakhir dalam untuk pelaksanaan meninggalkan putra putri. Iya, untuk Mbak Mulan dari kami persilakan disebar ke depan. Iya, kita ambil uangnya dan ada gelintiran kertas, ada door prize-nya. Gelintiran kertas ada 4. Nanti yang mendapatkan sepeda motor, kulkas, mesin cuci, silakan nanti hubungin ketua panitia. Iya, ada door prize-nya. Iya, ada gelintiran kertas 4. Oke, dari Pak Wiono ini. Iya, iya. Di situ ada gelintiran kertas 4. Ada door prize-nya. Yang mendapatkan mesin cuci maupun sepeda motor dan kulkas 2 pintu, silakan hubungin panitia. Nah, siapa yang mendapatkan, Pak? Angkat tangan. Ya, menghubungi panitia aja. Dapat apa, kulkas? Oh, mesin cuci. Ya, silakan. Hubungi panitia, sudah disiapkan di pintu utama, di meja terima tamu. Di sana ada sepeda motor 1, ada kulkas 2, ada mesin cuci ada 4. Ya, dari Pak Wiono untuk memberikan kenang-kenangan buat tamu undangan yang mendapatkan lintingan kertas yang ada tulisannya hadiah tersebut. Para hadirin dan para tamu undangan yang berbahagia, demikianlah tadi acara demi acara. Bila mana ada kekurangan dan kurang lebihnya, saya Pak Manto dari Boyolali, tentu saja ada kekurangan, mohon maaf sebesar-besarnya. Untuk itu saya aturkan kepada para tamu undangan, kami persilakan untuk memberikan ucapan doa restu kepada kedua mempelai nanti sambil menunggu tarian Gatut Koco Gandrung. Untuk itu kami persilakan kepada tamu undangan untuk menuju ke singgah pelaminan sana, memberikan, mengucapkan selamat dan doa kepada kedua mempelai dengan keluarga Sebulajat yang terhormat Bapak Haji Wiono. Monggo kami persilakan diringin dengan musik Raja Wali. Setelah memberikan selamat dan doa restu kepada kedua mempelai, nanti dilanjutkan untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia, yang sudah disiapkan oleh kru panitia penyelenggara pada siang hari ini. Monggo Mas, musiknya alon-alon, dan juga nanti nggih warga Kukilo akan menghibur Anda semua. Nggih Mas Karya Didukul ingkang nyarirani, ugi Mas Sukadi kadang kulonem ingkang ganteng. Badhe nyarirani miyak sepiling swasana ing wanci siang punika. Dipun aturaken wabil khusus kunjuk dumateng penyanyipun Temanten Sarimbit.
untuk menuju ke pelaminan singgasana, dilanjutkan untuk menyicipi hidangan yang telah tersedia. Terima kasih. Sambil menunggu pelestarian adat Surakarta Hadiningrat maupun adat Jawa, yaitu tarian Gatut Kaca Gandrung, nanti kita aturkan buat para tamu undangan, wabil khusus buat kedua mempelai. Terima kasih. Ya, oke. Okay. Terima kasih. Silakan untuk foto di pending dulu. Untuk foto di pending dulu. Nanti kita fotonya dilanjutkan lagi karena acara kita masih satu acara akan segera kita mulai.